Iki ceritanya aku ngunduh kopi ya lur. Iki tegale pake. Iki pake loro iki, loro tangane loro. Dadi aku ngunduh. Nek gak loro aku ya melok ngunduh jane. Dadi mantune sing ganteng dhewe iki ya harus tindak. Ya kudu sikap ngono. Lur. Nek ra sikap piye iki kebune yo lumayan ombo. Nek anak sing ngunduh terus iki duit iki lur. Iki duit tapi wujude kopi. Jajal nek wujude langsung duit ngono piye sing duwe ra oman ya. Delok ngene iki sing abang-abang ya ibaratnya duit 100.000 dong grandul ngono kuwi. Nek sing ijo-ijo niki ya 50.000, 20.000. Meskipun ora ana sing ngelem aku ganteng. Ya ora apa-apa, dilem dhewe. Walaupun bojoku ya mbuh tau ngomong aku ganteng apa ora. Ya tapi enak sing perempuan sing ngelem aku ganteng enak ya. Biyen aku tau ngono iki cek cilik ngene yo anak arek ayu tak kudo. Lah ngene ngelone wah lek nakal. Lah aku teko omah langsung cerita ning makku. Lah jare makku aku ngomong ngene, "Mak aku delone elek apa ya?" Ora asline arek wedok iki nek ngomong enak asline seneng le ngono. Oh ngono mak, iya. Wis baleni topik neh kopi yo kopi kok ngomongne arek ayu. Terutama iki kanggo wong kota-kota lur ya. Nek wong desa alah aku wis tau mesti ngono. Iki gawe wong kota-kota kan nggak ngerti ya. Nggak ngerti piye to kopi piye kopi ngunduhe piye yo ngene iki lur ngunduh kopi delokan kopi cilik-cilik ngene iki lur bunder-bunder sing garai suwi iki yo mili lur iki kabeh urung mateng ya sebagian anak sing abang anak sing cek enom nek ijo wis tuwek ya tak jumuki lur. Aku goleki kemploh sing digawe ngunduh iku. Ora enak lur, tak goleki biasane dicantelne karo pake kok ora enak iki. Wis olehe kebo. Wis tak beber ning ngisor, tak oncal-oncalon ning ngisor. Ngunduh iku ya menek barang lur iki. Nek sing iso menek, nek gak iso menek ya nggae ondo ngene iki. Delokane menek kae. Menek lur iki. Ya kudu hati-hati lunyu. Nek hati-hati ya iso menek iku menek manjat dipanjat. Nek wong kota ora ngerti menek. Aku ngerti wong-wong ngene kae nek ngunduh cuwek lur. Paling nek ngunduh karo niba tangi ngono dijebet. Aku ngunduh ngene iki ya belajar teko suhu. Apa Pak Du? Susu dul susu pikiranmu. Lah piye to Pak Du? Wong lanang iku butuh susu Pak Du. Lah kok iso? Liyane apa ora enak? Ya ana Pak Du, masa ya diomongne. Rasa Victor. Apa Pak Du Victor iku? Pikiran kotor. Oh. Ngene iki yo belajar barang. Nek ora belajar apa ya iso? Ya enak Pak Du, ora belajar nek sing iso. Apa? Apa enak? Enak. Lha kae lho. Anakmu ora belajar ya iso gawe anak. Ndasmu. Iku seje. Iku ngono, kodrat. Apa Pak Du? Berkat. Kodrat dul berkat untal ngono. Turu kono. Turu piye to Pak Du? Wong ngunduh kon turu. Lah ngantur ae awakmu. Ya wis, aku tak turu ya Pak Du. Lah ngunduh arep turu. Lah jare mbok kon turu. Piye to Pak Du? Kok bingungne wong. Kena unduh. Aku sunduh. Oke Pak Du, siap. Godhong-godhong sing katut ngene iki ya dibuak lur ya. Ben bersih.
Iki menek wit liyane lur ya. Iki mergo sing abang-abang nok dhuwur. Dadi ora enek ondo ya tak penek. Wis pengalaman menek lur. Biyen dek cilik senengane penekan. Tapi saiki aku nek nyawang wit dukur ngono kae arep menek ya wedi jane. Nek kaya wit kopi kan cendek. Paling gak ya 3 meter tok. Kaya cuacane kok poteng lur arep udan. Wis tak medun ya mulih.